Dandan motor entek 300.000. Lah wis pirang-pirang dina iki suarane nggon CVT iki motorku Vario iki kok gemlotak rasane ra penak kaya lakere ngono kuwi kayane. Lah iki ceritane pas dina iki pas aku prei gek iki aku ameh tak gawa nang nggone Sam Aji bengkel nang lor kono kuwi jenenge Jibril Garage. Dhisik pas aku tuku motor iki kan tukune gur second. Dhisik aku ngejak Mas Aji ki wan. Gek iki engko sisan ganti oli, sisan tak kon benake sing muni kemlocak nang nggon CVT mburi. Lah iki suarane kaya ngene iki bolo. Iki nek posisi mlaku ngono terus karo boncengan ngono kuwi krasa banget iki suarane iki banter banget. Iki langsung wae tak gawa nang nggone Sam Aji Jibril Garage iki nggone iki leng lor kono kuwi bolo. Lah iki langsung wae OTW. Biasane iki antri bolo iki bengkel nang desa tapi yo nek pas antri iki yo lumayan akeh bolo. Lah iki omahe iki dadi iki bengkel iki ning ngarep omah ngene iki. Lah iki lho bocah iki lagi nggarap motor yo antengan kene iki. Ge antriane iki yo lumayan akeh iki bolo. Tapi paling kingko motorku yo paling nginep bolo. Lah iki kingko ki ceritane motorku ameh tak ganti oli mesin, oli gardan, terus tak kon ganti laker nang nggon CVT ku sing muni-muni iki bolo. Ya engko nek ana sing meremen-meremen biasane engko bocah iki ngomong. Lah iki wis beda dina bolo sida nginep tenan motorku. Ge iki jarene sama Aji iki nggon omah-omane laker kuwi wis akeh sing anu bolo wis aus dadi ki njaluk ganti ki wan. Ki jare ki sekitar 120-an ning yo gandeng kingko yo nek gur diganti roller tok ki engko malah gur rusak-rusak wae. Ya iki wis tak ganti sisan roller karo omah-omahe roller kuwi bolo. Singkat cerita iki motor iki wis dadi gek iki ameh tak coba tak unekne iki isih kemricik ora ning CVT mburi iki. Soale awane engko ki ameh tak gawa ning Solo karo bojoku engko nek mandeg ning dalan kan ya ndak bahaya. Oke, alhamdulillah iki wis lumayan bolo iki wis suarane iki wis ilang, gek wis ganti oli, CVT-ne oli gardane ya wis tak ganti. Guys, matur suwun Jibril Garage.